Aja sok ngecit sadada cendhek ngene iki ya manfaat ngono. Iya. Kan iso kena nggo keri-keri ngono lho. Ha. Oh iya nek paribasan titah ki titipan sawantah. Lah nggih, jenengan ketoke gedhe dhuwur ya ana kekurangane. Kekurangane apa? Lah untune ya entek ngono lho. Aleke. Lho saiki Mbak, radi mriki to, Mbak? Kok jenengan ketok gila ngono to, Mbak? Lah nek tengah-tengahan iki kaya widodari dirubung lelembut loro. lembut loro. Tak bacotke iki ya. Sinten niki mo? Sing pundi? Sedo. Tak genduk ikan. Loro mo. Ojo ninggal aku trimo boncengnya wiwit biyen janjine kebarangan bareng waro lambi abang kok kekiwa raliane kok aja ngecek kok aja ngecek Luar biasa. Apa? Elok-elok. Pak Sun iki anggere nggo warang gono kowe tok wayu-wayu lho. Piye? Beda karo dalang gonku. Dalang gonku anggere sinden telu tuwek-tuwek ae. Ngono ya, Lek. Kowe kok malah nyek daerahmu lho. Daerahmu iki nggone sinden ngono. Nggih. Niki sing kasepon gitu sing dinggekke. Terus kanggo. Mas Budi diaturi munggah mrene. Sinten Mas Budi? Nah, Mas Budi monggo. Oh, Mas Budi, monggo Mas Budi. Oh, Pak Budi to. Tak kira Mas Budi iki sapa? Pak Budi. Mas Budi. Oh, Mas to. Ora gelem diceluk Pak to. Oh, alah. Nadang to tuwa ning tetep jiwa mudanya iki tetep dienggo lho. Wong lanang iki nadang to ala ning wenang, nadang to ketoke ala ning kudu. Maksude piye? Wong lanang ketoke ala ning wenang. Heeh. Wong lanang ketoke ala ning kudu. Kuwi maksude pripun niku? Lho kudu menang ngono lho. Oh. Ora kene ngomong ya kesusu lho, Bud. Nggih. Ngomong di kamping strontolan lho ngomong. Kami sosolan, Pak. Kami sosolan. Kami sosolan kok strontolan. Kowe iki lho musuh karo uncek ya kok wedi lho. Ora wedi Mas aku kuwi. Ya mung sajake piye lek nggunakake ngono lho wong kaya ngono. Wong kok setugel wae kok. Pak, nyuwun sewu lho, Pak. Jenenge titahing Gusti Allah kuwi dititahke ning alam donya ki ana kekurangan lan kuliyane dhewe-dhewe. Nah, aja sok ngecit sadada cendhek ngene iki ya manfaat. Iya. Kan iso kena nggo keri-keri ngono lho. Ha. Oh iya nek paribasan titah ki titipan sawantah. Lah nggih, jenengan ketoke gedhe dhuwur ya ana kekurangane. Kekurangane apa? Lah untune ya entek ngono lho.
Ya Wong ki aja sok ngece kancane to. ning lek ngemut ya kan ya iso ajur to. Najan tuntak iso ngemut. Alah apa mesti yen ngemut iso ajur. Ngemut tok kuwi wilahan kuwi yen iso ajur. Kok ngemut iso ajur. Wis iki nyepelekke. Mboten nyepelekke. Lha saiki Mbak radi mriki to, Mbak? Kok jenengan ketok gila ngono to, Mbak? Lah nek tengah-tengahan iki kaya widodari dirubung lelembut loro. lembut loro. Niki gendruwo niki tuyule. Heeh, aku tuyul. Kenapa Jadi sih? Budi karo Uncek iki kalah Prabowo. Pripun kalah Prabowo pripun? Mas? Iki tukang ngomong barengan ning Uncek ora iso omong iki lho ning ngene lho. Jane nggih mboten kok. Lah pripun to? Ya tetep iki ya semangat dulu. Nggih, kowe kudu semangat. Kudu semangat kok ya. Nah, wong urip iki kudu semangat. Semangat. Aja sok blangak terus, Heeh. ya sok ngingketi ngisor. Ngisor. Dadi ya ngingeti sing luwih rekoso katimbang awake dhewe. Pokoke semangat, sehat, Semangat, Pak Dik. sehat. Nah, Heeh. sansaya tuwa ku ya kudu sansaya semeleh, ya rambute dicukur, ngono to. Engko dikira oh Mbah Kakung gleling, rambute gondrong. Aku malah ngeneki Pak Gondrong. Ngapun lho, Pak. Jane Ya karo ora iki. kok. Lho, nek aku ora arep ketara tuwa Budi rak ketara tuwa kaya Mbah Buyut. Ya ora lah kok dadak. Jenengan ki kok. Lho. Mas Uncek, Pripun? sampean kaya nyawang Mbak Ika ki wandane wanita sing kepiye? Saiki sampean tak takoni. Takok bab napa? Kaya Mbak Ika ki lho. Lah nggih. Sampeyan umpamane apa? Umpama buah, umpama kendaraan, umpamane. Oh ngono to? Heeh. Iki yen umpamane buah, Apa? iki buah semangka. Kok buah semangka? Dadi njaba alus, njero dibuka, wah, blewah, wabing, banyune akeh. Kuwi semangka. Nah aku ora. Lah Iki jenengan- barate kendaraan. Kendaraan napa? Kendaraan iki pesawat terbang. Wah. Merpati. Merpati niku. Merayunya penuh simpati lho ngono. Weh, merpati merayunya merayunya penuh penuh simpati. simpati. Kalau Mbak Nanda, Mbak Nanda ki sok umpamane apa sampean umpah? Umpama buah. Buah, Heeh. blewah. Kok pagabriwah lho. Lah mau semangka Oh, iki iso. blewah. Terus? Beda, blewah kan gede. Heeh. Jenengan napa ibarate Ibarate kendaraan bis Harapan Jaya. Bis Harapan Jaya ki. Iya, harmonis pantasnya jadi milik saya. Kuwi nek cah gelem. Alah ngurusi awake dhewe repot ya ajeng gayo sinden niku lho. Lah ora masalah to wong lanang ki arep tetep jangka kok. Nggih. Heeh. Lah kendaraan pesawat. Ini iki nama Mas, kadawan nama Mas. Wis entan Kowe omong. karo Uncek kok iso wedi to, Bud? Ora wedi aku. Karo kaya kalah saingan lho tak tau. Gila. Tak colne karo Uncek ora ning apa-apane kowe tak di karo Uncek. Mboten Ode. Ora. Awake dhewe plek kok ya, kanca plek kok ya. Plek ya, plek. Padahal pikiranmu ning dhuwur kok cerdik Uncek kowe. Lah iya iki mah rada kaya omong kok wangel kok. Nggih. Ya diaterke ya. Nggih. Napa nih? Mendem. Mister Mendem. Mendem. Nah, kok kudu praktek lho, menjiwai tenanan Mister Mendem. Kudu ngombe. Ya kudu ngombe ning aja mendem tenanan. Ah. Kuwi larangan negara lan agama. Agama. Mister Mendem. Mister Mendem. Mriku. Nah. Untune gendang tukul. Iblis kuwi kok. Bud. Dawuh. Kowe amor Uncek mau wendomu ndak ngono kowe. Ya malik-malik goblok aku. Memoriku kok iso goblok entek sik. Lho wong witekno ya anu weton taun pira ya kuwi. Dadi Ayo. kan ya wis payahe nyervis to Pak. Paya nyerpis. Aku malah bingung kok Mas. Bingung nyapa kowe kok bingung. Bingung ya. Iki kok bingung iki lho apa kowe iki? Lah Kowe iya. iki lho, mikir organisasi ya ora, mikir tabuhan ya ora, mikir awakmu dhewe bingung lho. Lah Iya. napa kok bingung niku? Aku bingung nyapa iki mau. Lho. Loh. Pak,
Enten apa kok bingung iki lho? Oh, apane sing anyar? Klambine anyar iki lho. Klambine anyar. Klambine anyar dadi kapiyen klambine karo wong iki. Oh, alah mergo klambine anyar dadi bingung. Bingung lek benekne. Ya diaturke ya Mas. Yo, Mister Mendem Serengan. Sapa, Dek? Jamu. Om Budi. Om Budi. Iya. Tinggalkan aku leren duka, kau nggak kuat mendem kuwe kota kota. Yo, hey, Manggalan. Banjur kunjuk bir sampeyan dadi Kakak penting sesuatu berat, orang tak anggap angker anak usuwaran. Ojo munamuni nuturi kaya kiai, kowe wae yen wenger ra sorot dhewe. Alila
nggih mpun. Matur suwun ya, Mas. Matur le Pak De Budi, Mas Budi. Ngapunten lho nggih. Kula pun ngelokke jenengan boten diuntu nggih, ngapunten. Kowe arep Budi saja kok kaya akrab. Nggih akrab kok kali Pak Budi ya.